他上去吧，喂，宝贝去吧，喂，我不急了一下，喂，不要不要，不要不要，喂，喂喂，啊，不要等了，不要了，哇，不能不别个对吧？嗯，发现乱掉，我等一下娘不录，别给我等吧。Bro, gede iki, Bro. Lumayan iki. Mancing mania sontak. Ganteng sekilo ngangkat sebenarnya semene, Pak. Lumayan bro, sak tekeman iki lho, 10 jari. Betul mas bro. Yo, kita strike ketiga bro. Telor iki lur. Kena-kena bro. Udah bro, ini bro. Ngopo pak ini? Monster bro iki. Dia tenan iki. Ya ampun iki pake lho. 10 jari pake. Oh. Dia tenan iki bro. Ukurane belanak iki wis wae lah. Monster iki. 5 jari. Oke, oke. Lanjut lagi. Si mana, Pak? Boleh lah. Lagi coba.
gede lor iki lor. Tapi aku tak nyantol. Bro, mau kena-kena bro. Udah bro, ini bro. Oh, apa ini? Wah, mantap. Monster bro iki. Dia tenan iki. Ya ampun iki wae lho. 10 jari wae. Oh. Dia tenan iki bro. Ukurane blanak iki wis wae lah. Monster iki. 5 jari. Oke, oke. Kita lanjut lagi. Si mantap. Bolehlah. Lagi coba lah.